Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ing wekdal menika keparenga kula badhe nyariosaken pantangan sadyan gerih ing Dusun Malatan, Desa Bansari, Kecamatan Bansari, Kabupaten Temanggung. Sugeng midhangetaken. Kacarita ing tlatah Temanggung ana sawijining dusun kang duweni kapitayan arupa sastra lesan. Bilih para warga dusun ora kena atol maneka warna gerih. Dusun kang duweni kapitayan kuwi yaiku Dusun Malatan. Dene panggonane Dusun Malatan ana ing Kecamatan Bansari, wilayah paling kulon ing Kabupaten Temanggung. Nalika taun 1977, Mbah Marsono kepilih dadi kepala Dusun Malatan. Wengine Mbah Marsono ngimpi ketemu karo Danyang kang manggon ana ing Dusun Malatan. Ing ngimpine Mbah Marsono, Danyang paring piweling marang Mbah Marsono lan para warga dusun. Marsono, aku duwe piweling kanggo awakmu lan para warga dusun. Nuwun sewu. Panjenengan menika sinten? Aku Nyai Dongko. Aku manggon ana ing Kali Dongko kene. Nggih, Nyai. Wonten menapa nggih? Budal saka kene kandha marang warga-wargamu. Yen urip ana ing Dusun Malatan kene lan dadi warga Dusun Malatan, aja ana sing wani atol maneka warna gerih. Sapa wae sing wani adol gerih mengko bakal cilaka. Amarga padha karo nyanyi pasar gerih kuwi. Nggih, Nyai, ngastokaken dawuh. Mbah Marsono banjur wungu. Panjenengane enggal-enggal ngumpulake warga dusun sak perlu paring pirsa piweling saking Nyai Dongko. Sawijining warga dusun celatu. Wonten napa to Pak Kados? Anjing-anjing kok sampun kempalan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Para warga kang minulya. Aku njaluk ngapura isuk-isuk wis tak kongkon kumpul ana ing kene. Amarga ana bab kang wigati sing kudu tak umumake. Aku arep menehi pengumuman babagan pantangan-pantangan kang wis mlaku ana ing Dusun Malatan kene. Biyen nalika bapakku, Mbah Pawirotama dadi kepala dusun ing kene, tau cerita babagan Nyai Dongko lan pantangan-pantangan kang wis mlaku ana ing kene. Amarga bapakku cepak banget karo Nyai Dongko. Mbah Marsono unjal ambegan banjur nerusake ceritane. Ing ngimpiku Nyai Dongko paring piweling sapa wae sing dadi warga Dusun Malatan lan manggon ana ing Dusun Malatan kene aja ana sing wani adol maneka warna gerih. Sapa wae sing wani adol gerih bakal cilaka amarga padha karo nyanyi pasar gerih Nyai Dongko. Lho Pak, pakan gerih pun wonten pundi to? Pitakonane sawijining warga dusun. Pasar gerih kuwi manggon ana ing Kali Dongko nganti sadurunge dusun Pringapus. Pancen mung wong tartamtu kang duweni kekuatan supranatural sing bisa weruh pasar gerih kuwi lan weruh Nyai Dongko. Bapakku uga cerita, biyen ana warga sing jenengane Mbah Jumbul, Mbah Jarmanto, Mbah Sarminah lan Mbah Mardi sing ora percaya karo pantangan-pantangan kuwi. Banjur kabeh padha cilaka. Kabeh padha gerah. Diberesake ning dokter ora katon malane. Wis diberesake ning endi-endi ora mari-mari. Nganti bondone entek-entekan. Banjur ora suwi padha tilar donya lan disusul sanak keluargane. Mula aku pesen saiki aja ana sing wani adol gerih, mengko ndak cilaka kaya dene warga sing ora percaya lan nglanggar pantangan kuwi. Piwelinge Nyai Dongko kuwi pancen namung kapitayan wong jaman biyen kang wis lumampah ing tengah-tengah masyarakat Dusun Malatan.
Saka kedadian mau nganti dina saiki warga dusun Malatan ora ana sing wani adol maneka warna geri. Para rawuh ingkang minulya saking cariyos kala wau, sumangga kita nderek pangendikanipun tiyang sepuh lan ampun ngantos nerak wewalenipun. Mekaten saking kula kirang langkungipun nyuwun pangapunten. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.